Kuwi 100 400. Apa ijol-ijolan? Ijol-ijolan piye? Ya kaya ibarate pergantian pemain. Oh kuwi terus gentine saka 6 tekan menyuruh tekan bubar. Dalang sijine nek kira ngono kuwi. Oh. Lah aku le ngabari ya telat kok. Telat piye? Ngabari aku ki, Ding, rene yo. Aku iki ngeteni. Lah nek ngeteni iki aku nyekelku menangkap pula ya otomatis ngenteni. Iya. Jebulane ngenteni. Lah ora ngerti tak buka nggon sutuk. Aku ora oleh nyusul aku. Lah ngopo? Embuh. Ibu negara ki dan si ibu ki angel kok. Angel banget. Aku ya arep jane mau arep nyusul rono, Bu. Sedilit. Tenan sedilit ngono. Ora usah nyusul mbok iki dienggo kowe gak ngrampuke lagune kowe iki ya isih flu. Gak memang obat bar iki turu sesuk ya mayang. Wis ngono kuwi ya si ibu. Nganti kaya ngono kuwi Gong, Mbak. Lah mbok tenan. Saiki gampang, Gong. Gampang kepiye? Kowe duwe kontake Mbak Tatin to? Duwe. 300 mangkat. Tenan ora kowe? Weh, maido.
saya dalu aras api ora sorot lintang ganggu badak titi sonya madya ratri umrang kandaning pus ito karanggian putyaniro sang dicorong grengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining ngembang ler tandure Sireping sangarku kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ing kacarita. Amung sang Murtala Pati kang judul saking Prangwetan. Nadyan kalahan megarsa gunung-gunung marandine bisa amrebawani jagat raya. Dewi tata sing aman yen dewasane nang wau kau swancen wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpamendo tete kalapa sumawar cita anggara rekodra Buddha Maesores Patimintuna Eka Twitri Catur Panca Cacapta Asdana Dasa ing Goro-goro ing jagat ing wakliran saking ngurmati mijilira parapat Punokawan. Lurah Semar Gareng Petrus marang Lurah Bagong. Ingkang sami gojekan madyaning ngoro-oro mbo. Alon
아리레
Oh. Gara-gara Gong, gara-gara ae nganti lali. Nek wis wayahe gara-gara. Iya. Sanana endi Gong? Sowan ana kelurahan Pathuk. Endi? Pathuk. Pathuk, iya. Acara hari jadi. Hari jadi yang ke 96. 96. Heeh. Mulane sok maca berita, maca nggon YouTube. Ning aja sok percaya karo pamflet. Mergane apa kok aja sok gampang percaya karo pamflet. Lah ya nyok-nyok iki ya beda karo kasunyatange. Piye? Beda karo kasunyatange. Masan dibuka nang pamflet Wahyu Cokroningrat ngono apa piye? Ya ora jeneng padha tetepane. Masan dinunul nggon videone nul. Lho. Oh bahasa kok. Apa saiki wis ganti apa ya iki ya? Apa ijol-ijolan? Ijol-ijolan piye? Ya kaya ibarate pergantian pemain. Kaya nek mengko nek separo nggo 6 ku kuwi terus gentine saka 6 tekan menyuruh tekan bubar dalang sijine nek kira-kira ngono kuwi. Oh. Lah aku le ngabari ya telat kok. Telat piye? Ngabari aku ki, Ding, rene yo. Aku iki ngeteni. Lah nek ngeteni iki aku nyekelku menangkap pula ya otomatis ngenteni. Iya. Jebulane ngenteni. Lah ora ngerti tak buka nggon sutuk. Tak buka nggon sutuk nul. Aku ora oleh nyusul aku. Lah ngopo? Embuh. Ibu negara ki kan Ibu ki jan angel kok. Angel banget. Aku ya arep jane mau arep nyusul rono, Bu. Sedilit. Tenan sedilit ngono. Ora usah nyusul, mbok iki dienggo kowe gak ngrampuke lagune, kowe iki ya isih flu. Gak memang obat, bar iki turu sesuk ya mayang. Wis ngono kuwi ya Ibu. Nganti kaya ngono kuwi, Gong. Wah. Lah mbok tenan. Jan-jane iki tak gentenane. Apane? Apane ya? Kira-kira ya? Iya. Lah kok saiki gampang, Gong. Gampang kepiye? Kowe duwe kontake Mbak Tatin to? Duwe. 300 mangkat. Tenan ora kowe? Weh. Maido info fresh terbaru iki. Padake ning sangu trimo dhewe. Heeh.
Berarti ke otomatis 300 mangkat. Mangkat gong. Oke. Sesuk kari tak uang rap. Iya. Mas Wahyu ngedang 300. Mayang yo 300. Sesuk nang kan omah diadani meneh. Rutinan sing mayang pisan dhewe Mas Wahyu 300.000. Bintang tamune Mbak Tatin 300.000. Pokoknya serba 300.000. Nang mengko do nggawa mic dhewe-dhewe. Karo do nggawa genset dhewe-dhewe. Kok ndak aku sing tekor nek listrik entek. Iya. Wah saiki lagi flash sale ketoke. Flash sale kepiye? Kuwi lho sing dadi kena potongan harga ke lho. Sel ki jual, flash ki cepet. Jadi artinya jual cepat. Oh, flash sale. Flash sale. Mbak Tatin flash sale 300 berangkat. Oh. Apa ora nglek tak gaweke pamflet Mbak Sate wae, Mbak. Iya. Sok tak makelari wis. Iya. Serang apa-apa. Anyway iki apa, Gang? Ya aku ya sithik-sithik basa Inggris. Padahal aku wong pinter. BTW, anyway iki dalan liyane. Oh. Nek GPW Gading Paukir. Iya. 300. Nah, aku nonton live terus rasanya kepengin nyusul-nyusulo. Jantenan. Terus mergane ora oleh kuwi terus tak telepon. Video call karo sing ngendang. Sapa? Weh. Pengendang Indonesia. Sing jarene aku biasanya nek ngendangi sewenge ki awake rasane kesel. Nang bareng mau bengi ngendangi sewenge ki awakku ora kesel blas. Terus bar ki sambat mumet ngombe puyer lah ya. Ngono kok sambat awake ora ngopo-ngopo. Ha iya. Orang iya, sapa to ki gedhe ki Suwan. Termo puyer kae. Iya. Mungsuhe termo sapa, Gong? Diapot sing demung. Nek sing termo paramek ki sapa? Terus tak video call. Aku kok ya dadak mune cuk tak sawer. Ning kono jane ya maksud sawer apa? Ngerti ora nggawa ya aku ya. Ha iya. Wis ora apa-apa lah. Sesuk digawe flash lah pisan-pisan ora apa-apa. Kabeh 300.000. Dirata. Dirata 300.000 kabeh sakmene iki. Wayangan setengah jam kuwi. Setengah jam 300.000. Wis cocok jane. Ha iya. Nembang-nembang, Gong. Nembang apa? Nilai nggon HP ku. HP-mu ki nggo ngopo? Oh, nggih. Nyuwun berkahe wingkinge Mbak Tatin. 100.000 medley. Aja dipleroki ngundha layangan Gambang Suling saka Nyongko Koder Halo Bandung. Mbak Endah kalih Mbak Iuk jumeneng jogeti medley. Matur suwun Kang. Mbak Iuk senyum dong. Wingkinge Mbak Tatin tembang Putra Nuswantara. Nembang medleyne Kur Kang. Oke Kang. Putra Nuswantara.
Putra Nuswantara. Heeh. Sing nyanyi sapa sing nyekar sapa kok? Manut sik nang HP mau. Winginge Mbak Tatin. Nggih, winginge. Nggih. Ora ketok. Durut mundur ya. Nah. Bu. Menika pepunden sinden saking Mangunan Lingo. Mbok. Heeh. Putra Nuswantara nggih Bu nggih. Apa iki? Duit. Lho sapa pesen sopi tekan kene iki? Oh, ya. Enggak, monggo Bu.
Sakleran. Sakleran iki. Duwite wis tekan kene to, Kang. Ah, sik matur nuwun seno ya. Iya. Matur sembah nuwun sampun dipun pinangkani putra Nuswantara. Heeh. Mbok menawa ana sik mlebu meneh. Iki mau. Medle. Nggih. Siap medlene iki mau 400.000. Putra Nuswantarane 100.000. Oke. Beres. Ngono iki, Pun. Mbak. Wis 400. Putra Nuswantarane 100. Medlene 4. Aduh. Ora jane tawon iki ndek masalah apa to aku kuwi? Aku wegah kentut meneh. Aku kuwi kulino ngentup kok malah. Tuh. Dicokot. Wis anteng nek kuwi wis jinak. Heeh. Kiriman nek ngene iki jenenge. Kiriman saka sapa? Ah sapa ya? Iki nek ngentup cengelku ya tenan ora. Ha iya. Kowe wingi ketoke bar tuku motor gong niate. Aku wis tekan apa showroom. Showroom kuwi ya aku nggon bakul-bakul motorku. Aku tekan, Pak nek liyane Nmax sing apik apa? Jawab Tiger apik iki, Mas. Untukku Tiger. Lah aku ku ora seneng kloping. Apa? Ku lho motor kloping. Kopling. Oh. Wis ganti. Ket biyen. Ah ora seneng ora iso nganggo. Kok ndak malah tabrakan to? Ha iya. Sidane tuku apa? Pit lipat. Pilontet lho. Ndak pundi, Pak Kesuwan, apa tidak pundi. Ngadengan tindak wae ora numpak tai. Bakong lambene elek banget kok ben. Love you. Aku mesti nek dikedhep iki sok semelang aku ki. Lah ngopo to? Coba dibayangke saiki kowe nek dikedhepi wong lanang semelang ora. Kedhepe kedhep moto siji mengan. Gek kemayu karo mesem kae lho. Kowe nek kaya ngono kuwi mengku. Mengku werdi. Ya kuwi nek ora jarum super ya golek 300 tambahan meneh. Urung opone? Wah tak jak omongan main ngampet sik. Mau nembang kok aku kok. Aku pengen jagongan kok nembang. Wis ngono. Goleke ngono ora? Gelas es teh jumbo. Wiji gong. Pepete to. Kene iki ya manusia. Iya. Nembang meneh ben ora sepi. Ha iya. Nembang apa, Gong? Nembang lagu. Jineman kuwi lho. Jineman apa? Sik kira-kira dawa. Apa harapan? Gathik glinding, ora usah nganggo glinding. Gathik glinding. Nek digawe apa? Iya gue mau gathik glinding. Sing nyekar sik nyanyi. Cek nom-noman.
Iki sik nom kuwi arep Mbak Afifah apa Hafizah? Mbak Afifah wae kong. Iya. Ihi. Kae sik bungae sing demung loro. Ngopo? Nek sapa-sapa dinceng kok kowe kok. Heeh to. Kandhane kok. Dedar akhir juluk mayang to. Aku ngedram. 300.000 nang. Ya. Ayo, Mbak. Mbak Afifah ya, Mbak. Kula niki Mas Dalang. Lah kene sinten meneh. Asli mriki to, Mbak. Gunung Kidul maksudnya. Enjih, kula asli Gunung Kidul, Karangmojo menika, Mas. Karangmojo. Nggih, pun nate sowan mrika, Mas. Ah dereng mulane kula nggih di Sherlock kemawon. Nggih, minyak ten gene kula nggih, Mas. Lah niki mbangane kula medhun adoh nggih to niki mengke. Anu, mampir ngene. Nah, mampir mawon malah. Ngelengke nek niku mboten mampir. Nun. Ngelengke, menawi saking mriki ten Karangmojo niku ngelengke wong nggih tebih. Wah mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten napa. Wis ora do melu-melu senengane. Kakak arep melu apa kakak? Kakak tua. Sopo kok enggak embuh? Kinu pita. Apa? Jinepet to? Kinu pita. Oh, Jinepet to. Nggih, Mas. Karang ya rada sudarungan. Mano empret prit prit pateng cruwit prit pateng cruwet diet rerap betan brambet turut ngepang grempes sepirang-pirang ulu ijo Manuk blekok nggon mung ledhek delok-delok pindah kodhok cucuk mepet tenggo ajejel aneng baletok ngelirik amelera ular kesandang pangane. Jan. Elok tenan. Semu. Jos nang. Ora jane iki meneh ndita iki sih. Kok ora balik-balik. Suwe men to rumah aku. Arep gendam sapa meneh to kae iki? Sapa-sapa digendam. Ana aku? Ora iso. Apa meneh? Ya mongko sing minangkani sing ning HP-mu mongko. Medri-medrimu apa? Mongko sik lah kuwi lah. Mengko.
Marga kae lho. Sing dopong-dopong kon munggah malah gayeng banget lho iki. Arep apa meneh, Gong? Sik aku isih pengen omongan ya. Ning bingung arep omong apa. Ya bahas-bahas sing iso dibahas. Mengko ki arahe rono kabeh. Bayangke lek rekosane iku kepiye ya? Apa to iku? Mbak, Mbak Cimuk. Weh. Halo. Kok telepon? Justru kok halo. Halo, selamat pagi. Ada yang bisa dibantu? Ada yang bisa dibanting? Wis tak dueti karo Mas Bimo tenan lho iki. Ora ae. Cocok. Ora akeh ra seneng ra aku kayak iki. Oh. Karo sing arepku iki lho akeh. Oh iya. Sopo-sopo dilirik nek kayak iki. Ora positif. Heeh. Kegiatane negatif kabeh nek karo kayak iki. Negatif. Pemborosan. Oh berarti lemu boros ki mergo kae. Ha iya mergo. Kayak iki wah negatif. Wis ora aku. Trimo ora. Anu panjere 5.000 sesuk kuwi akhir Juli kuwi. Nggo mbayari aku. Gentenan. Iya lah mergane kok ora kowe sing mbayari, dadi kowe juga mbokku kabeh iki. Ora iso apa-apa aku. Mau jane arep tok gawa kabeh. Heeh nek ora oleh. Kene, duwite. Ora digawa kabeh. Mengko nek ilang kepiye? Terus sedane ya kudu jupuk sing tak nggo sangu. Iya. Ayo Mbak Kayang, Mbak anu apa jenenge? Nembang. Oh, nembang. Heeh. Ora sida kayang. Ya karo Kayang ora apa-apa nek iso nembang karo Kayang. Napa? Aja dibayangke. Aja dibayangke. Guyu mulu. Napa niki Mas? Sineman, langgam ya? Dalem, Napa niki? derek arep napa? Pun monggo. Langgam mawon. Langgam. Napa-napa? Napa kayang? Iya. Iya. Nggih, langgam-langgam mboten napa-napa. Ning bawa. Kadung tresno. Nun, Kadung tresno nggih. kadung tresno. Nggih. Duet mboten. Sik bawa sik ndemung. Ayo Beb. Ah, mudir kowe. Di beb lho. Nggo nglemeske. Ayo Beb. Wah. Ayo toh. Ayo ta.
Nek ora gak ayu mau diparani karo kayang malah bingung. Kayang karo mlaku iso ora ya? Rina wengi. Lho sing bawa ki jane sapa? Duet to. Oh gentenan. Oh iya, heeh. Aku selak ditutup tawon meneh iki. Dadi ati. Wudus. Iya. Ora kena ya? Cemantol. Tanpa tanpa netra. Yo pindah. Napa? Maju. Ane ku ento to. Kuwi ana. Cek. Cek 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 cek. Wis ora apa-apa lah. Konangan, karo aku konangan. Saka aurane iki kejahatane wis krasa langsungan. Wis apa jenenge? Suasanane langsung dadi negatif. Aurane iki wis negatif, dadi wis krasa. Iya. Ayo kok malah. Yuk. Ayo. Kayung yon marang slirane tansah kumawange Mbok kendel wae Mas kok nek biasane kae lho. netra pas kaya wara jero ati katung tresno Wis bar iki gek rabiya Mas, kowe wis ana asam lambung. Wis gak golek cewek. ayo ya ayo Ya ayo wah. Meh. Gah. Negatif. tan liyo hamung sliramu Mbak Cimu genti Mas Hah? Mbak Cimu genti Bareng. Di loro telu. satemah loro As Gong. Wis. Sip. Heeh. Ayo monggo Pak Cimu iya.
Kapan? Besok. Monggo to. Tenan? Tenan lho iki. Padha iki ra duwe bangsat. Tambahin era iki. Tambahi. Semangat. Yo, ben Ben oke. semangat para-para wiyaga. Mbak Tatin wae. Ya wis, kene Bu. Sapa-sapa Eh, usule. kene bete lho. Teko. Lah sapa? Ana sing muring, ana sing muring. Ngomong. Reng. Wani nyebut ra. Siapa? Mbak Afifah po. Afifah. Ya kene. Aja kamu biar kae apa parikan menangis. Neng tunjungan. Ngene Pak Bejo. Ya Kang. Biyen. Ayo Fifah, iki dijaluki wiyaga kok ndak do gelo. Heeh. Mosok bar gelo-gelo meneh. Iki mumpung ora ana bojone arep Lagune aja dipleroki ngundha layangan gampang suling saka Nyong Koder Halo Halo Bandung. Balen Kuada 5 burung kakak tua. Sekonyong-konyong. konyong-konyong koder sik Ya. Mas Gading. Ora apa-apa. Yuk. Cintaku sepenuhnya
Wes. Wes. Yang lainnya. Aduh. Medley. medley. Heeh. Medley mau apa ya Mas? Aja dipleroki. Jadi pleroki. Ngundul layangan. Oh. Gampang suling. Halo Suling. Bandung. Gampang suling. Wes. Telu. Halo Bandung. Suara suling kumandang sarane. Tulang-tuling kepea unine. Unine menyoake barang lakon trompet. Ipong suling sikrak kandangane. Mas aja diperai. Mas aja dibayai. Karep njaluk eseni. Ngomong kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling Eling bapak-bapak. iku budaya. Anjene bener kandamu. Ayo pepet-pepetan, becike darah-darahe. Alon-alon budaya disangka. Nggih, sampun Mas Nggih. Gade. Sampun matur sembah nuwun. Wah. jen. Ya, wis entek gongokan entek. Jam berapa? Setengah telu wisan. Iya. Gak yo Gong yo. Nanti kae lho. Pendhita nom. Saiki adhe nderekke pendhita nom. Ampuh tur bagus.
Apa iya? Oh. Arep nganggo apa? Manut. Kira ono wae kok yo. Ya iya kok aku ngenteni kowe kuwi kok. Kowe arep nganggo apa rono? Ayo manut. Bis ya kena, bis matamu. Gau sing tau. Lho, tudengku petil lho. Tugel. So diganti. Oh, nggo tralis. Heeh. Karwane sing ra tugel to. Ha iya. Arep ngene, waduh ambut dino ngene. Salto palmo. Kowe ki piye ya? Aku. Kuwi piye to, Gong? Aduh. Salto palmo nute ranu. Kowe Ngono kuwi. yo, sepira mau? Res alto parwonu teng ranu.